Wah, ngene iki. Iki meneh Prabu Baladewa iki. Oh, kowe iki ora tau ndelok wayang ya? Ora tau nonton wayang kowe. Parek ngawur. Kowe ngerti apa ora? Iki abdi dalem negara Maespati. Prabu Kalinggapati. Baladewa iki kerisan ini to. Matane, wuduh. Ayo. Mati kowe. Mundur rajange dhewe. Kanyapa pangkaya mulung Sapa kowe? Bambang Sumantri. Raden Sasrakmara. Kadhange Koko Prabu Darma Wasesa. Mundura. Kukupana. Gamanmu gulungen genderamu. Wah, mana satu ucapmu kowe.
Mati kowe. Wah! Edian. Loh, ah. Loh. What? Wait, what? Duh, yuk. Parat. Do. Hut. Do, do. Wah. Hut. Do. Do. Ah. Hut. Ah. Ah. Do, do. Ah. Do, do. Jojo curiga, cepat swargamu kowe. Ya. Hut. Wah. Wo. Wit, wat. Wah, hut. Hut. Edian. Wah, ngenyek kowe. Wah, pamer keris kowe. Kerismu mung sak godhong pari. Mongso terdasom nyang kulitku, cobane negane atiku. Yo. Yo, hut. Ha, hut. Iya. Hut, hut, hut. Iya, ah. Weh, hu, hut. Jenenge ditiru ngene iki. Ya. Ya, hut. Ha. Ya, ho, hut. Hut. Wah.
Unjang Kanjeng langit kelap-kelap katon kakincang risang mawe gandrung barang katulukir moyak maye katon yas alewur kowe lah dalah ora kena sina kok gampang prajurit Widarba mundura trajange dhewe tiban pusaka Kuntraca Balarang Kranjang tadumu kowe mamprung nyawamu kowe. Kakang Sumantri, lereno Kakang. Leren. Tandangane iki. Parat anang tuyul ngrusuhi bajiret iki ngarep wong tuyul tak giajul ndasmu ora ngerti iki adine Kakang Sumantri Sukasrana aku wah cah bagus-bagus diadi dapure luwak gen ngerah raimu kuwi ayo lho asem ki minggat aduh yo
Aduh. Aduh. Oh, Sukasrana aku. Aku njaluk luar. Aku coba tancep ning bumi ngene iki. Ayo ndang. Munia saiki. Ora kakon bosok awakmu derajat apa kowe? Nyepeleke apa peh wong elek iki ora duweni kasekten. Ayo muni. Munia. Tungkak busimu kowe. Ora ngajar. Anggepe. Oh, jan ngentut. Wite napa diampet? Lho, sampeyan Den. Heeh. Sampeyan nusul. Iya, aku nusul terus. Numpak napa? Ya sak-sake sak entuke. Ngojek. Wandamu. Aku ngambah dirgantara. Mabur. Iya. Mungsuh kak tancepke ning bumi. Sampeyan kalah lho. Mungsuh karo mong kaya gento ngenten. Gento dasmu kuwi. Ya ngono tunggale ngarane wong sak-sake. Ala-ala aku ya satriya ngono nyok. Aja nesu to. Sampeyan niku. Ayo piye iki? Monggo sing maju Ndara Sukasrana urung aku. Nek aku sing maju ente-entekan kowe. Tenan. Kelakon mulih ora nggawa apa-apa. Wong aku iki ratune wong nyulet. Aduh. Oh, aku njaluk pangapura. Kula nyuwun pangapunten Pak Bey. Kula nyuwun pangapunten Pak Bey. Ah, rak ngono. Ora gelem ngajeni karo aku kelakon cilaka. Wis, kowe trimo kalah. Iye, Pak Bey. Kula terima kawon. Jaluk ngapura karo aku. Kowe iki sapa? Aku ya ratu, elek-elek. Ratu. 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 Kakange Kenci. Oh, wong edan. Nek pancen kowe gelem ngalah, wis tak luari. Luaro kowe. Fight! Wis Kang mungsuhmu wis tobat tanding karo aku. Mengkono Yayi. Iya. Wis purbanen ora macem-macem serahno karo aku. Tak tugele gulune. Iya Yayi. Ora kena ngenengake pepati. Nek pancen wancine modar nek ra entuk. Moyo ben. Ning ratu kaya ngono kuwi alah. Wis dingu. Ning ratu kaya wis dingu ora metu Cina. Wah. Ratune ora kanggo. Iki yo ora sang rusuhi. Wis Kang, mangsa budha. Dina iki aku tak sepinggir sik ya Kang. Iya ya aja nekake pun Kakang. Nek ana apa-apa sambaten aku. Prabu Darmawasesa. Wonten dawuh Raden. Karepmu kepiye dina iki? Nggih. Samangke kula ngrumaosi kula lepat. Lan maripun Dewi Citrawati menika pancen sanes pesti judul kula sampun trima. Nggih, sampean kudu trima golek liyane pokoke waton wedok.